Pripun? Wah. Wah. Kancane akeh banget, Sob. Kancane pirang-pirang. Gimana, Bos? Setan. Wah, rame tenan. Roh apa kowe? Domange aku ki menek uwit e. Sencaki mungsuh bendaramu. Sencaki diantem pisanan sajake ora siap. Ndeke joget tandung tantrana. Tok tok. Tok tok. Ora nganggo. Mboten apa? Ora. Sapa ya sing joget kono mau? Prastini apa ya? Udu. Senengane ora. Bareng ngono sencaki krida. Dheweke ora entuk papan candhak sirahe guantem dies. Candhak meneh sirahe saka kadon sapa jenenge iki? Antasena ngetokke tendangan tanpa bayangan. Bres klekar. Antasena maju dantem bendaramu ora apa-apa. Wah rame tenan kok kowe tak jandelok ngeyel. Aku lek arep menek uwit piye awake gedene semene kok ya. Bar kuwi Antasena nyandak sirahe bendaramu iki Prabu Kumbaradewa. Antarja saka kadoan. Wah, cilik aku modar kowe. Aku krungu ana wong muni terus mau sapa? Kula. Oh iki jane ndombani aku apa? Ndombani kono to? Lho manut. Kok mlaku kok kula ya gelem mulane niku alran kok wong. Kepenak kok. Wah, bareng Antarja ngajar bendaramu. Candhak sirahe saka dhuwur ketap-ketap. Gatut kaca. Bres aku modar kowe. Wah, aku jingklak-jingklak ning dhuwur kok. Saking senenge. Saking senenge aku ki nek rombongan rekoso ki seneng kok. Oh. Rombongan kedengak-dengak. Ora mangan ora ngombe ki atiku bahagia. Heeh ta. Iya. Bareng ngono mungsuh Garkaca ki duodane murup nganggo rompi kae. Oh. Gambare bintang. Garkaca saiki melu partai apa ya? Ora. Duantem cis ora apa-apa. Karo Garkaca candhak sirahe set. Wah, terakhir. Sopo? Bakul kapuk. Bakul kapuk sapa? Putih-putih ki. Anoman. Ciet bres. Jambak jebloske duas. Aku saka dhuwur terus. Wah, bareng ngono terus klekar seneng aku. Ndek namune kok. Pisang geni sak kancane remuk kabeh kok. Di mana kata-katamu? Edan. Aku ijen kok ya kalah no. Ora iki mboten perkara ijen karo mboten sing dadi niku nyatane. Pripun teruske mboten? Ngomongi kok. Kancane pirang-pirang kok. Ana munyuke bareng. Niku jenenge Anoman. Pendeta Kendali Sada. Nek sampeyan tau maca buku sing jeneng Gembong Mangliawan iku nggih niku. Niku tau bedah negara mateni buta pirang-pirang. Ijen. Sampeyan tau lho. Sampeyan bedah kadang pitike ndaluk iwang kula kok. Bedah negara. Niku jenenge Anoman. Wedan. Wong kono do kompak-kompak kabeh. Ayo. Tutuke kok piye? Arta tutuke nggon warmatene Wisanggeni. Wisanggeni adikku. Warmatene Wisanggeni mungsuhe Antasena. Munio. Ayo muni Om. Ndara Antasena diwaneni. Satriya peng-pengane padake. Nggih, Den. Heeh. Sampluk mawon. Modar kowe. Guyu apa lho? Guyu kok Guyu ora ikhlas sing ngene iki kok. Arep los wedi. Ayo Munia. Sampluk sisan kowe kandhane. Kuwi niku apa mboten kurang-kurang lho, Ndara. kowe iki ora ngelekke. Ngelekke demi Allah, yakin. Ngelekke kula ning pancen niku ngeyel niku watake pancen ngeyel. Tampleng mawon. Iki ya ora ngelekke. Ah niki senengane marah-marahi. Niki sing ngejojoki niki mboten apa ngaku wae.
Tonya mawon, Den. Modar. Nggo ora gelem ajar kabeh kowe. Dak pucet. Pancen ora? Ora kena. Modar Ndara Sencaki. Ndara Sencaki ora tau ngomong, ora tau ngendikan ning terus nonyo. Larak tenan. Aku kok tepat ya apa-apa ki? Selamat. Tangan kiwa. Larak tenan. Seneng tenan aku. Ora kok do manut rombilung iki. Manut wae kanca sekake padake. Gatotkaca niku Delongkas biasane Gatotkaca. Saka dhuwur tanpa nganggo mandeg bres. Niku asli kula mboten goroh. Ngandel ora. Aku soalnya kulino nderekke ratu kok. Ya ngono kuwi kok le nyiksa. Ngandel ora. Kowe mendhako, Gok, kowe mendhako. Wah, ora keson Jombaya terus aku. Ayo, wani kuwi. Nendi? Niki napa dadak? Iya. Foto wandane to asu kok kowe iki. Ora elek to. Ya nggo hiburan nang nganti lara kokoke. Sirahku ki lara tenan. Sirah loro kok nggo hiburan. Ya ora nesu apa. Arang yo nggo gayeng-gayeng kok ya. Darantasena meneh. Piyai kok ora jeleh-jeleh ya. Arang jeneng nonyo wong iki ya penak ya. So sing diantem ing meneng wae. Wah, dimatke dinceng sik. Les. Ya. Aku rasa. Wis kebacut tercatet tega. Tercatet rasa. Ya sithik wae, mek ngetak. Modar. Wis